Sedut senut. Sedut senut. Aku tanpa njupuk iso mara dhewe. Alah nek wong ngono ya iso ta aku. Mbok bocok jajal kowe ning kono. Kowe wong blangkon. Sekali. Ya. Wes. Wong wedok iso kaya ngene wae. Ndi? Met. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu masange yo limbun. Nggih. Pak Wiji. Nggih. Alhamdulillah. Kados pundi Pak Wartosipun? Alhamdulillah sami sehat. Oh nggih. Musim bedhidhik. Oh nggih. Ning dalu punika saged sowan wonten Gunung Gedhe. Gunung Gedhe. Nika panggih panjenengan tambah sedulur. Oh nggih. Pripun jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih. Niki wau jam pinten? Niki wau saking dalem kula jang wasal. Niki wau panjenengan jam pinten? Kula nembe kemawon. Nembe kemawon wonten 2 jam teng mriki. Oh nggih. Kula gumun teng mriki. Lah pripun? Wargane nggih ketok ramah-ramah. Oh nggih. Sopan-sopan. Panjenengan Bapak Lurah nggih ngoten piyantune niku bagus nggih. Ramah, jiwa sosialipun tinggi. Nggih to wong namine kepala desa itu harus menjadi contoh rakyate. Nika kados Pak Mayar Siswanto. Nggih. Dalu punika ngrawuhke panjenengan terus kula kanca-kanca pengrawit nika alhamdulillah sedaya teng mriki nyengkuyung nika acarane napa nggih? Niki bersih desa. Bersih desa. Didongake mugi-mugi pundi menika? Gunung Gedhe. Dadosa desa ingkang gemah ripah lo jinawi. Terus diparingi panen ingkang luwih nggih Bu nggih. Amin Allahumma. Kados panjenengan iki tansah melestarikan budaya, Mas. Pripun? Panjenengan Bapak Lurah tansah melestarikan budaya. Dadi mboten nguri-nguri namung ngurip-ngurip budaya khususipun wayang kulit tetep saya ngrembaka. Nggih to, wong jenenge nguri-nguri iki berarti seneng. Oh, nek ngurip-ngurip berarti melu nanggap. Melu nanggap. Apa to? Aku kok gak dijak omong. Kowe yo pengen ngomong. Ya omong. Iki menggawa kanca to ya. Lho, pripun ta? Niki nggih sane niki pengen ngomong yo. Oh, Pengen ngomong yo nggih. ngomong Wes ngono. kadung gawe lambe. Nggih. Ngono kok ngomong e Pripun Pak Wartosipun? Salaman, Pak. Nggih, cakep. Sehat nggih? Alhamdulillah. Nggih. Nganu Mas niku wonten Gunung Gedhe mriki niku mriwau kan dugine kan sore. Dados saged nyawang pemandangan niku sarwa endah. Sarwa endah teng mriki wis radosane nggih. kados sobat iso Lah, muter-muter ngene. kados teng film India nika. Nggih, teng mriki teng dhuwur gunung. Benten kalih nggen kula niku Oh, hawane pripun? panas. Lah. Ben dinten Wah, panas. lek teng mriki niku suwet. Nggih. Neng mboten masalah, sing penting saged Dasare Pak Maya nika kalian Pak masyarakat. Kepala Desa Gede. niku boten nate hitungan Oh, nate. mboten nate perhitungan pinten probeanipun, wancinipun niku pinten itu niku mboten perhitungan. Sosiale gede. Oh, niku jelas. Nggih, wong ndek wingi niku nggih telepon kula nika, "Halo niki Mas Yon." Nggih. Oh, nggih. Anu nuwun sewu tanggal 14 dalu kosong napa mboten kosong. Oh, nggih. Terus teng dia pundi niki Gunung Gedhe. Gunung Gedhe ya. Biasane pinten Mas? 200 mawon, mboten ngenyang. Oh, nggih. Mboten saking Lah iya. Sing ditelepon sapa? gak aku to, Ke? Lho, iya to sing ditelepon aku kok. Oh, berarti ya kowe met. Nderek dedonga nggih, Pak. Oh, Sing nggih. penting Gunung Gedhe guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Dalu punika bersih desa. Wis ngerti. Piye to? Lah aku ya bar omong-omongan kono kok. Lah nggih, bersih desane nggih resik marang jiwa lan raganipun. Piye? Pak Lurah nggih menika Bapak Mayar Siswanto. Nggih. Nggih. Apal aku rasa omong kowe nek trima Gunung Gedhe ngene. Gunung Gedhe menika wonten 4 dukuhan. Lho. Aku iki ditanggap wong iki kudu sing grapyak semana. Sik to, sadurunge kowe ngerti dukuane mau. Aku pengen ngerti nek kowe iki ditelepon kali Pak Sis. Pak Sis menika lenggahe sebelah pundi jajal. Aku pengen ngerti. Pak Lurah to. Pak Lurah Sis. Pak Mayar teng
Wilujeng dalu, Pak. Lah. Endi? Sehat ya, Pak nggih? Alhamdulillah. Lho nak aku nak wis ping pindho iki. Masa kalih Pak Sis berarti pun panggih ping kalih. Pun apal. Endi? Jajal sing ndi, Pak? Endi Cak Komet? Lho, jenengan modele ngetes. Heeh, sing ndi jajal. Wilujeng dalu, Pak. Oh nggih. Oh, alah pindah teng mriko. Wong kaki mangkel gawe ki teng mriko. Berarti nika. Sing nganggo pundi? Sing ireng. Nggih ngangge kopiah menika. Wilujeng dalu, Pak. Matur nuwun teng mriki wonten sekawan dukuhan nggih, Pak nggih. Lho iya sumber bendo enek, Kali Kenongo, Kerajaan Kali Kuning, apal aku. Enek 34 RT, 7 RW. Terus rondone enek 147. Bah, kok yo nyensus rondo barang lho Cak Yon. Piye Nek rondo ki lho kok apale ra kaprah lho. Apal. Nggih ta Pak Lurah? Lho, iki lho padha to, Met. Aku karo Pak Lurah lho ngene. Layak teng mriki lagi teko ndik mau nuwun sewu lho Pak. Nggih, monggo nggih. Kala wau Mas Komet lagi teko pelek teng Nggih. mriku. Wah, foto. Dalu foto. Sediluk-diluk foto. Salaman Komet foto. Ya ngerti dhewe lho. Padu mbek wong wedok-wedok ning kono ki lho. Anu fotone dihapusi. Lho, nyapa dihapusi? Dadine elek, Mas. Lah wong foto ya biasa, upama foto wong loro, upama wong telu ya padha ae. Kowe ora aruh kok. Paling mesem terus nganggo ngene. Enggak, Nganggo ngene. ora ngono. Lah terus Dadine fotomu piye dadine? ndasku ki ngene lho rada. Sik. Foto kok dadine ngene iki sebabe apa to? Ya wong kono geger karo ngemiki anake lho kok. Mas foto, Mas, foto, Mas. Ngono dipoto 1 2 aku. Ngrano ngene iki. Kok Mas mbok ditutup sik aku. Ya ditutup sik ya ora sambuk ingetno ya Mas Rono wong dipoto kok Lah malah. piye ditawani anake mau foto lah dhek sing ngetek foto. Ayo foto dulu, foto dulu. Engko nak nangis tak kasihkan Om lho aku. Iki ndahne nak diwene. Piye? Lah kok ya Ngono ki yo gelem Cak Komet. Lho. Sa yo Lah wong ora kono mbok kono ya. Niki teng mriki pun ping pinten Pak Wiji? Wah, pinten nggih. Pinten Banis? Ping pinten? Pun ping 3. Ha niki sekedar info Pak. Supe niki. Pak Lurah saking Pak Wiji lang menika. Niki mungkin nak pun nanggap ping gangsal sing ke-6 gratis. Oh, nggih. Lah niki kira-kira Setuju wis napa mboten? ping 7 niki lho kula Ping telu pitu? Nggih. Ya berarti gratisan Oh, ping iya. tahun ngajeng. Engko berarti ora bayaran. Kowe iki aja reno-reno lho. Kono ben Lah terang. nek ngono gratis ora apa-apa lah sakmene mbeyane iki mbok kon Cak nyapa Yon. sapa? Rara kene tok sing gratis. Ha. Sing kene panggap bayaran. Lah sing kene, Kene kadung klambi anyar, terus jareke ya anyar. bayaran pokoknya ya Pak Etok lho sing gak bayaran. Wah, nyonyor tenan. Lah kira gratis dute sentek. Lah nggih, sing baku matur nuwun Nggih. kalih Mbah Lurah. Nggih. Menika panjenengan Ibu kok Ibu, Bapak Mayar Siswanto. Ayo sampean matur nuwun sik. Wis mok Mosok mang? budek ya. Lho kowe iki wis matur nuwun apa piye? Wis mok matur nuwun nggih Pak Lurah nggih. Lho ngono. Wis dikeki to Dik mau. Lah urung kok gayamu kaya ngono ki lho Met. Matur nuwun. Iki bengi iki sowan teng mriki. Niki biasane teng mriki panen apa, Bu? Tebu nggih. Taneme tebu. Kowe ngerti artine tebu? Tebu. Tebu ya wit-witan piye, Mas? Aduh, tegese apa ngono lho, Met? Bakale gula kuwi lho. Iya to bocah ki nek kaya jagung ki sejane arep dadi wong agung kaya ndingi kae lho. Oh kae to. Tebu. Tebu. Artine tebu, Tep kuwi mantep. bu. Kalbu. Ya pinter. Pun panen, Bu. Tebune pun panen apa dereng? Kowe nak takok lu keliru. Kok kleru? Lah sakmene biyane mosok duwe tebu kabeh. Duh, Lah nek sing ra duwe tebu ya telongso panen apa? nek sing mboten tebu menika panene napa, Pak? tak Tebu wis bar kok iso nek tebu. ndongano ki sing penak. Mugi-mugi panenane kathah Allahumma. Amin sing gadah sawah. Heeh. Sing boten gadah mugi-mugi saged tumbas Allahumma. Lho Amin. ngono wong Lah donga ora kulake kok. mulane panene akeh terus diadakan sedekah bumi Bumi. Pak Wiji. Mula sedekah bumi nika penting. Penting. Oh, Termasuk nggih, teng mriki Cak Yon. bengi niki. Nggih. Niki tasakuran nyedekahi bumi teng mriki. Nah. Gunung Gedhe supaya lara memala kuwi ilang. Ilang kabeh. Omo kabeh tikus kuwi ilang kabeh. Betul, Mas. Kali enten lho anu Mas Wiji. Ha nggih pripun Cak Yon? Iki lho daerahe Mas Komet. Nggih. Tangga desa. Oh, pripun Pak Komet? Tangga desa ini mboten nate sedekah
bumi. Nggih. Walah jenenge Ama, memala niku luar biasa. Nyuwun sewu lho. Nggih, nggih. Niku tanem pari mboten nate panen. Lho. Lah tikus gedene wah sak pedet-pedet niku. Apa? Tikus. Apa? Tikus Sak pira? gede-gede sak Sak pedet. Jenengan percaya? Mboten percaya. Ya ora percaya to, Met. Ya, Wong mergo- tikus kok sak pedet-pedet iki lho. Mergo gak usut dekap. Sedika. Rata sedekah. Ya ora umum wong tikus kok sakmono gedene lho. Kowe ora percaya? Gak percaya. Gede-gede. Lho, ya gede tikus ya ora umum sakmono gedene. Gak percaya? Gak. Yuk sak ngisore sithik. Lah, nek sak ngisore cilik anu sithik percaya nggih Pak nggih. Nggih. Wong- Lho, sampean gendane Cak Yon. Wong- Sithik iki sepiro sampean gendane Sak sik? pira? Nemu niku lho. Hah? Ula sawa. Ya. Weh, sing lagi iki. Ula sawa. Ula sawa iku sak wedhus. Lho. Gede-gede. Wah. Kuwi kaya ngono kuwi. Kuwi ya ora umum Percaya kuwi. sama. Kuwi mergo wong gak bersyukur, rina lan wengi nganggoni bumine ya kaya kuwi nek sedekah bumi kaya gunung gedhe iki insyaallah aman. Ula sak Ula wedhus iki percaya, Pak? Wah, Mboten mboten percaya, percaya aku niku. ya ora percaya iki nek umum. Ula ora sakmono kaprah. iki ora lho. percaya. Ora percaya. Ya sak ngisore sithik. Lah nek sak ngisore sithik aku percaya Lah, nggih Pak. nggih, nggih. Percaya nek sak ngisore. Ning tenan lho Mas aku ora mbadeni. Apa? Wong lairno wong wedok ki liwat udel. Wah, kuwi kan gak sebaene Gak to. sebaene. Mergo ya wong kaya ngono liwat udel. Liwat udel. Lah iki kena rasa baene lek kuwi. Ora percaya. Lah iya kok liwat Umume wong udel. lairan ki ya ora liwat udel kuwi kok. Liwat udel. Lah aku ya ora percaya. Mbah Lurah mboten percaya Mbah Lurah. Lho, nah iki mong. Mboten percaya Mbah Lurah. Gak percaya to? Gak percaya. Ya. Wong lahir kok liwat udel. Ngisore sithik. Lah nek ngisore sithik aku percaya. Anjen Kowe iki kok iso rena-rena omongan iki lho disapa? Lho, warga masyarakat Gunung Gedhe iki nyatane antusias menghadiri dalam rangka sedekah bumi. Mula bengi iki padha tirakatan, Ya. padha melekan. Muga-muga awake sehat. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga sing sekolah cah cilik-cilik iki kan hari kedua masuk besok. Muga-muga cah sing putrane tasih alit-alit dadi putra ingkang pinter. Amin Allahumma. Amin. Nah, rak ngono didongakno sing apik-apik. Apik ya ndongakno ya aja pinter tok. Apa? Mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin lho ngono. Alah, wong Gitu, Pak. dongakno Nggih no. Jenengan didongane tiyang sugih rak seneng ta? Seneng. Mugi-mugi Pak Dalang sugih Allahumma. Amin. Berarti jenengan mboten seneng didongakno pinter. Lho ya seneng panggan. Sing penting niku pinter niku. Sing penting ya sugih. Yo sing penting pinter. Lah kowe ning kene iki bayaran apa ora? Yo bayaran. Lah sing iso mbayar ki wong sugih apa wong pinter? Lah iya ta? Basak kowe. Lho, najan to sugih, Iya, Pak. nek ora pinter ki ya bandamu entek diapusi karo wong pinter. Wah, apusi ra apa-apa. Wong sugih ki saiki diapusi sesuk cek pangkat duwe. Kuwi nek wong sugih. Wong sugih kok Ning ya enek kuwi kudangane simbok. Piye? Bocah pinter, besok dadi dokter. apa nak dokter iki kabeh pinter. Semua dokter itu pinter, sekolahnya dhuwur, ragate ya akeh, Met. Ha sing tak takoni. Apa? Kowe ngerti dokter berarti? Ya paham lho kene bolone dokter, perawat, bidan kak ya Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? ya pinter dokter umum. Nggih napa mboten? Nggih no, jelas niku. Umum bisa mengatasi semua penyakit, termasuk penyakit dalam bisa, luar bisa. Alah kakek ngomong salah. Loh, pinter dokter umum. Pinter dokter kewan. Kok iso pinter dokter kewan lho? Alah. Nek dokter umum, Heeh. kuwi awake dhewe priksa cek ditakoni. Piye? Sakit nopo Mbah, Lek, Mas? Kenging nopo Pak? Iya ta? Nek dokter kewan ora tahu kok sapi priksa kowe lara apa Pi? Wedhus kenapa Dus? Mergo wis pinter. Wah, iki Cak Yon. Lah nggih no. Wah iya lho. Wong aku iki rada benci kok karo dokter. Lho kok ya benci piye to? Wong Lah, ambek Pi. dokter Nembe dek wingi. Telung dino niki Pak. Pripun. kowe nek omongan hati-hati lho ambek dokter iso gedeng iki lho. Enggak lah aku ya curhat kan ki nang live streaming. Lah kowe nek ngantek lara arep periksa ning ndi kowe? Lah aku iki winginane lara untu Mas. Iya. Jabutno untu ngono lho karepku. Terus? Jabutno untu umum rak ya 100 to. Heeh. Lah aku iso ditarik 1 juta iki.
Lho. Lah kuwi ceritane piye to, Met? Wong untu pisan biasane ya mok 100. Lah kan antri. Antri Wong 10. Heeh. Nomor 1 aku diperiksa. Terus Jabut untuku luar aku. Waduh, aku ngono. Lah sing songoke melayu. Mulih pinten, Pak? 1 juta. Lho, lah kok larang? Lah ngenteni sing songo mlayu niki wau. wah, apa enek mlayu kon genteni, Mbok ya. Nek 100-an ya. Wong kono kok ora genah. Menghibur Gunung Gede nggih, Pak nggih. Ah nggih, monggo. Niki wonten sinden-sinden kangge dipun rahapi. Rahapi piye to? Sindene ngusik sing penting ki tak terusne iki mang masalah pinter ambek sugih. Lah. Lho, kowe upama bedekan lho kowe karo aku, mesti menang aku. Kene wong pinter kowe trimo wong sugih. Alah iya, Ngene. mesti ana apa tak pangan. Lho. Kowe bedekan. Totoane apa? Totoane wis engko tak gendong. Tenan ya. Kok kono tak gendong rono rene. Disekseni masyarakat karo Pak Dalang karo sinden. Iya. Iya. Disekseni nek kowe iso jawab pertanyaanku tak gendong rono. Teko kono. Nah, iki ora gemen-gemen iki. Iya. Pitik walik sobo kebun. Nanas. Lho, kok pinter. Ya ampun. Wes. Ngene kok bedekan enteng iki. Ayo, Sego sak kepel dirubung tinggi. salah. Lho, Ngono ae, Dek. oh, alah getun aku kok ya iso to ki mang Suwi ra gendong-gendongan. anak pedhet anak sapi jenenge. Pedet. Pedet? Pedet. Anu pedhete lanang apa wedok? Beda. Ah, lanang. Kleru. Wong pinter ya ngene iki. Anak wedhus, Anu apa jenenge? anak wedhus. Tempe. Oh, ya pinter. Gedong. Mangane apa? Mang suket. Ah, kleru mbek mau mangan sego. Tempe. Tempe makan sego. Pinter ta? Iya. Ya penak ngono ki ta. Lah ya pertanyaan sing penak-penak. Lah kuwi nek bab bedhekan Pertanyaan ra mutuk. lho, kuwi nyanyi ya iso. Nyanyi. Piye kuwi? Wah, lah kowe urung iso kok. Upama Nyanyi kok nguyahi segoro nyanyi yo iso. Lho, kolaborasi sik saurunge mbek sinden kolaborasi antara aku, Ya. dirimu terus karo kanca-kanca Musik. musik. Oh nggih. Iso tenan lho. Gak. Wah, Mulane warahin obat. wis anu nadane C Mas, C. Oh, maaf tak. Tak tapuk. Kaya nadane kaya kuwi modele. Wae bolak-balik so. Ora. Nah, Mas. Kuwi piye kok iso ora nek keterangane. Ki mayor. Sakmono. Ya ta. Diomong ya. Iki piye? Carane iki lho. Engko nek gak nganggo gae, Yo. nek gak nganggo orjem, yo nganggo ketipung tek jelas ya. Ya. Oke, nganggo ketipung tok. Heeh. Jajal mah ketipung dang tak ding. Sing nyanyi sapa? Kono. Yo engko bareng to kene kur, terus aku mbek kowe padha. Padha. Heeh. Yo, karo joget no, Mas, sing apik. Wah, isi nang. Lho kok Iki piye? Lagune. Kok yo he. joget sik. Oh ya. Andeta andeti abora bori bareng. Andeta andeti abora bori dang ding. Pohon salam ditanam di pinggir jalan. La. Sudah lebat ya Tuhan bumbu masakan. La. Selamat malam ya Nona kami ucapkan La. pada semua Bapak Ibu sekalian bareng. Andeta andeti ya bora bori. Andeta andeti ya bora bori. Dang ding dek. Dadi bar aku terus kowe. Kowe bar tengen terus kiwa. Oh. Lho, ayo. Eh? Ayo.
Ya Allah kowe urung paham to, Met? Gung. Bar tengen kiwa tak kei contoh kowe ndek mau lho. Lah iya. Andeca. Alah. Bar aku engko bar tengen ya. Bar ini bar tengen terus kiwa. Engko kiwa tengen ngono lho. Gentenan. Ya ya. Urung kosok. Iwak dendeng dibakar digawe sate. La. Iwak bader ditambah iwak teri. La. Aku seneng bengi ki neng sendang. Gunung Gede. Sik. Aku kok meh kleru sendang gede to, Met. Gede iki marine sendang gede kono lho. Aku seneng bengi iki neng Gunung Gede. Kodok La. Hey! Andeca, andeti. iya bora bori. Andeca andeti ya bora bori. Andeti ya bora bori. Dadi engko bar tengen terus kiwa, bar saiki cengoh piye? Ya, Pak. Bagianmu iki mang sing kedua wis tak pangan. Omongmu dhewe lho bar tengen ki. Kiwa. Aku neng tengen. kowe. Neng kiwa. Iya bar tengen ki. Kiwa. Yo, Maghrib ya nona di pinggir kali. la. Pitik-pitik ayo dikurungi. La. Mumpung cek cilik ayo disregepong ngaji. La. Biar besar nanti disayang ilahi. Andeca andeti ya bora bori. Andeca andeti ya bora bori. Rene neh to kowe. Lah kowe arep rene lho. Lah kalau blangkonku. Yo, Duh, piye to? bar kiwa. Terus tengen. Lah iya, aku nang ndi ki? Neng kiwa kowe Lah mbros. saiki sing tengen sapa? Aku. Lah iya. Yo. Aduh. Maghrib ya tuan ojo neng sawah. La. Cendela kabeh jo oleh ngowo. Iya. Ada di wong urip ya tuan do susah. Ayo dedonga sedaya mring Gusti Allah. Andeti ya bora bori. Andeca andeti ya bora bori. Arep ning ndi kowe? Kowe mosok perkara nuwun pangapunten lho Pak Wiji nggih. Nuwun pangapunten. Iki perkara blangkon ngene kowe arep bujuki kancane to. Blangkon ki lho. Lah blangkon ngene kok sok Wih, ora ngerti. Cekel, ayo, cekel pura kuwi. Kuwi ki bahaya. Lah trimo blangkon ngene kok. Lho. Nggone ning Lah sirah. Mbak, ngeten iki lho, mosok bahaya to, Pak? Lah iya blangkon. Rasane hawane panas ora? Oh gak. Cekel, Gak. urung ki, lagi jam urung enek jam 1 ya. Lah hubungane Engko nek apa? wis jam 1 luweh, kuwi Lah panas. iki trimo blangkon ya padha karo sing tangguh. Kuwi ra sembarang blangkon kuwi iso mara ning kene dhewe tanpa aku rono. Lah. Tak omongi ya. Ya. Madhep pengarep. Cekeli ae. Enek wong ayu kudu ape ados apa iki? Bayu gak kelamben iki lho. Lha iki iki. Tak moro ya ta. Aku tanpa njupuk iso moro dhewe. Alah nek wong ngono ya iso ta aku. Kok bisa jajal kowe ning kono. Kowe wong blangkon. Sekali. Ya. Wes. Wih, wong wedok iso kaya ngene walah. Ndi? Kok met. Dadi wong kaya ngene. Endi? Endi wong wedok ngono? Blangkon ku ndi? Lah kae. Lho, bocah cengon. Kuwi ya digawa rene kok. Wong ora mekas. Ora mekak piye kok. Iki blangkon sing ndi? Iya. Kok keri. Kuwi nek pengen iso-iso apa Siar. jeneng ngarani? Iso apa
nyanyi. Kuwi paling gak yo isin karo sing ngene-ngene iki. Iki kabeh iso nyanyi. Lho aku ya iso. Lho, ngemse? Mesti tak siaran ya. Iya. Son. Jajal ngemse sing Oke, bersama campur sari ini apa, Pak? Jiwa budaya. Jiwa budaya. Bersama jiwa budaya. Wih, wis kaya Denny bro. Salam rindu tak akan layu. Aduh, Denny iki lho. Salam sayang tak akan hilang. Istimewa untuk Gunung Gede Cow. Kita panggilkan cantiknya Indonesia. Ada. Siapa dia? Nah. Untuk Anda. Ya mbok kaya Denny dik mau sing apik. Ana sing mantep ngono, Met. Ana, mantep. Ana. Lah kowe iso mbok kowe menyang. Lho, wong kowe iki sing ngemse kok dadak nganggo wakil piring. Yo, ada. Spotnya siapa deh, Mas? Oke. Ana Purbaya. Selamat malam, Mbak Ana. Selamat malam menjelang pagi. Oke, karena ini sudah jam 1 ya. Hampir. Jam 1 mulane selamat pagi. Selamat pagi. Nah, baru ketemu Good ini. morning, good morning. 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 Yeah. Ere lah Inggris ki ere enggak kangge. Morning. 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 Ilate ditekuk. Ilatmu kuwi Ya. ketemu. Orang. Ben iso Seneng kowe nak ilate budel. Ilate ditekuk ning cetak iki lho. Morning. Morning. Ngono piye? Wes. Kok malah kaya omong delik iku lho. Morning. Lek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, ere ora kanggo. Gak kanggo. Ya, morning. Morning upama jeneng wong lho ya. Jeneng wong kuwi Rudi ngono ere ya ora kanggo. Rudi. Ere ndak iso apa kalau wong Inggris ki, ndak iso. Bapak guru Rudi. Oke nak rontok ngono pamane. Iya, hah? Rontok. Wah, Rontok kok. Morning. Pripun Mas, pripun? niki kersane tambah meriah. Meriah. Soale dalu punika aduh jan ra kaprah. Yo. Oh, sok to. Mula lho, aduh jaketan kabeh. Tapi ning kene sumuk i. Lah mergo disoroti kaya kodhok Iya, iki. Ngerti sumuknya apa? Ndak ngerti. Lha iki cedhak iblis lho. Lho. Oh, panas. Panas. Nah, aku iblis kono yo jin kan yo padha. Aku tak takon sebelah kene sampean kono ya. Iya wis kono. Bapak, ngersake lagu napa, Pak? Mboten nuwun nggih, mboten. Sing sebelah mriki nek kene kompak, Met. Mergo kene iki percaya aku nek ibu-ibu mesti kompak daripada seorang bapak. Nggih, Bu, sing sebelah, Bu. Pengene lagu napa, Bu? Sopo ki njaluk tambal ban? Jaluk tambahan bal. Iya ini piring bane ora tutup kok piye kok. Tembele tuh. Oh, jenenge permintaan ya bebas toh. Tambal bal. Tambal ban, tambal ban mungkin diaturke. Sing sebelah mriki mboten nyuwun. Ya. Sabar. Sabar. Cek dinteni engko sabar cek anu. Pak sabar. Sabar tambal ban sabar. Pak sabar. Pak sabar. Diaturke tambal ban. Sama ora nyanyi karo aku ae to. Duet ngono lho, Met, sing Oh, apik. ngono yo. Apa ono sing kamu Warga mencintaiku? Gunung Kok Gede. tak jak nyanyi ora iso. Bisa lah. Demi kamu apa sih yang enggak ya? Pokoknya sing tentang cinta no lo Mas. Sing aku mencintaimu, I love you, you love me. Ngono ka lo. My love. My love, no smoking. Lho kok teko rokok. Bahasa Inggris pokoknya. Ngerti ra tak komet gue? Nyanyi. Ngertes
sing romantis karo Mbak Ana. Tak kei contoh. Oh iya iya. Mas, Tak kei contoh contoh ya, umpama Mas. aku ngeplek ngene to. Bisa, Mbak tak? Ana terus maju rene selek. Iya, Nyanyi nih, tangan langsung digandeng. P apa? Oh. Lebih Lah, sebagane ngono lho. Lagumu yang ngono. Lah kok kan enek sing saka ala keri. Ah, ngono kae. Gurine iku lho aku sing gak kuat. Terus. Moh, Aku wis Terus enek sing senggakne. Aduh, ngono barang kae. tapi kepetel deh. aku kok Aduh, wong gede iki, Aku wong. krungu. Nadanya Mas, C. nadanya. C. C. Andai kau tahu. Ku tahu. Kau tahu. Aku mencintaimu. I love you. Di dalam hati. Oh, sedut-sedut. Sedut-sedut. Eh. Telah terukir indah namamu. Ya, Mas. Aku takut kau meninggalkanku. Asik. Ahmed ya, Mas. Aku takut kau kan tinggalkan aku. Siti ae ya, Mas. Aku ya Tera. Roma, Apakah kamu percaya jika aku bisa menyanyi? aku cintaimu, Roma. Aku pun begitu. Iya, Roma. Iya. Meskipun aku tahu. Lek, mek apa ya, Lek? Kenapa? Mek apa to iki? Bapak talas ki lho. Wah. Nyanyi ki lho. Rayu. Oh, ke roman to, Tera. Roma. Iya, Roma, Jawane ngerayu. gandrung ngono lho. Ngerayu Cak Yon. Kuwi ngopo? Dalam gonmu kok duwamu. Apane to? Ya iya no, kene pilihan no. Wedok ora. Sayang, Piye, Dek? Piye? aku kok Ora sairi. Alah, apa njaluk dirayu kaya aku? Ora iso. Sa. Wong- Kene wong Jawa. Wong andrit cie fales kok. gak usah ngrungokne kae sayang. Andai, Ini wong Cak. edan. Aku kelino karo kene kok biasane kok Ya ora duduk ambek kowe. sayang. Hah? Kita duduk. Oh, duduk-duduk di sini. Iya, duduk. Anggaplah ini di bawah Di pohon pantai, cemara di ya. pantai ya sayang. Allah, pasangan lempoh. Duh, kok lepah piye? Lagi lungguh lho. Lho, Yen bojoku kena ing asam urat. tawang ana lintang. Lah dalah. Ya ta, diomongi kuwi cangkeme slendro. Dene nek nuthuk sak pira? Pas ini kok. Cahayu. Jajan nduk. Kowe cak pira? Kowe nuthuk cah iki. Cahayu aku ngenteni. Kayake sing kono sik ragu-ragu ya, Mas. Awake dhewe wis ndak ngono kuwi ya. Adewe Antene kono sing wedok wis biasa mbek sapa wae. Lho Mas, Omonganmu lho. kono iki keluarga Muran lho ya Mas. Muran, Ora kaya awak dhewe. Keluarga. Awak dhewe lho didol larang. Lho, keluarga wong sugih ngene iki priyayi, Dik. Lah kono keluarga ora duwe Kono kok. kursi lho ora duwe Mas. Alah. Ngadeg e ora keju ya Mas. Omah ora enek lawangi kok. Ngenyek iki kene lawan Omah tok. ora gede iki lho Mas. Lek turu ora masuk dodo. Wis wedok padha. Dodo masuk. Lah iya. Ora enek dodone ta? Rada minggu Mas. Kok aku tuku Loh, yang lebih baik itu berdiri. Kalau duduk nanti kebanyakan duduk jadi ambeien, ya toh? Oh, berdiri itu sehat. Ini aku kula awake dhewe Sehat. Mas. Berdiri itu bisa nungging, bisa ngini, bisa ngini, bisa ngini, ya Mas ya. Oh, lek duduk ya apa? Duduk bisa apa? Bisa apa? Ya mek duduk tok. Ambeien. Oh iya, kesuwen. Lek duduk lho iso berangkang-berangkang. Lho, iki lho biasa Iya. duduk. Oh, Biasanya dia berangkang nyoba. Tangan iso ngene lho, Dik. Kowe ra iso. loh lek berdiri iso kayang-kayang ya Mas. Oh, iso kayang-kayang. Aja kayang ya, Dik ya. Ndak, aku malah mundak gurune tudul. Sano kok Mas. nek dirubung laler ijo. apa? Agitku aku
barang basa apa piye? Tahu lo kayang. Iki delok sak geger, delok geger. Aku mbah lek dipadu barang basa. Wonge kaya aku lho ora tau geger. Lah kowe iki kok rumah saku bar kok kene rono, ku terus karo. Enggak. Aku tak karo Pak Wiji. Bene karo Pak Wiji. Wiji mana sih suwi kok to. Weh, Karo semooh karo motor Honda. Terusno kuwi lho, lagumu lho jere arep nyanyi mau. Wong bingung. Wong lagu kaya kene suasana apik kok malah digawe ngantuk. Lho, jajal to terusne. Wong ayu. Lagu yo ngene iki lho Roma Irama. Lho ngono. Roma apa kok rasa nyanyi Roma iki? Adewe rasa nyanyi yo Mas, adewe ora iso nyanyi kok. Langsung meteng ae. Angel. Oh, langsung meteng. Kono bojone ra iso meteng. Gak iso wong sing Gak iso. lanang lemas. Pikir-pikir sik, Nduk. Nyapa? Pisan kanggo selawase duwe bojo sampean putih kok kono ireng. Kowe ngendi anak zebra piye? Wonge kaya ngene lho. Jajal tanganmu. Gandeng. Kan aku pit lho, ya. Waduh karo TV hitam putih lho. Iki cek tak kaos tangan. Lah kaos tangan piye eneke ngono kuwi kok. Lah iya. Kene lho. Lho kene pengen romantis kok ora oleh lu. Ngadeg kok. Isine wong wedok. Kasamuratan. Terote moncrot dik. Wong wedok pondo. Mas gendong. Weh, Mah. Gawane ning bengkel lho, Mas. Iso gendong. Cek ya. Sesuk tutup tapi. Wes dah nyanyi arep gandrung Roma apa kowe? Ndang nyanyi. Aku pengen ngerti komet iki lho. Ya nyanyi Mas. Ora entuk mic to. Tak silehne mic musola ya. Mic musola gelem. Wah. Kene. Kaya Bojomu iki lho, Mas. Patine melek ya Mas. lupa. Bojone tanggane piring iso tak wah pisan engko. Roma. Luar biasa. Satu tembang tak dapat sudah berlalu untuk Anda semuanya tentunya. Kita hadirkan salah satu pasangan idiot untuk Anda. Ada si Apa pisan? Ideal kok. Rumumu apa? Idiot. Ngene. Ideal. Lah kowe ngono apa ora? Enggak. Ya aja nesu to. Lah iya. Eman-eman. Iki pomo kok dadi bojone tenan. Malam pertama omahmu tak lebrakno. Kowe kok iri sajakmu. Nyapa wis tok kene kok dadak iri mbek bojomu. Mate ora ikhlas aku wong. Ora ikhlas bojo-bojoku dhewe kok. Coba A minor Mas, A minor. Engko biru. Handita, Kowe iki meneng ngoten. handiji. Handita. Engko tak elingno. Tresno iki Handita. dudu mung telan. yang suka tembang lawas. Oh tidak ada. Oke. Tidak usah tepuk tangan. Kabeh mau amarga kahanan. Ya sabar, pancen Kowe nyanyi. ngaleo. Nyanyi duet karo Bakul Pentol ya wis ngono-ngono kuwi lagune. Ora iso bangsa anyar ora. Oh pentol ya anakmu utang ae kok iso. Sing tak jaluk namung kesabaran. Mugi Allah. Dene tak takon bisa lho Dene iso muwilok. Lah ki suara dua. Oh, lha kuwi 5. Paring kasembatan. Sampeyan iki terus mung ngedem atiku. Ya nyapa Kok kene lali tak elingno, Mas. Iso. Ngenyek saja. Lambene. Aku dingene. Halah Pak Dimu marah kok tetong Lho, lho, lho. Ya. Bojone diantar. Ini rasarana tak kempit kowe ngomong. Syukur. Mengadem atiku. Karang. Ya kowe iki nyapa mbok warai tak tunjuk misal Kene lho. hop. Wan kok Jan. campuran. Kene wes pangku kene piye? Iya. Ya ya Mimi Mimi Nyedot dhewe. Mimi Sik, nyedot dhewe. sik. Lah biasanya pernah nyedot dhewe. Kuwi nek debok ya wene ana debok ngono lho. Kuwi
Mambuan memang anu. Dah. Wae bolongan titik lho. Ya, ngono iku. Ngade matiku ben aku ora mlayu ngono. Mung ngadem atiku ben aku rayu dan tanggung jawabmu ini palsu. Penak yo Mas. Oh, enak to. Ora nek wong edan Timbang penak apa, uripe nah. ade yo Mas. Apa nyanyi kok malam ini Lah, iya. ku tak dapat tidur ngombe wedang kowe kok. Ya terus yo dasare wong Ora iso. tua yo Mas. Lah keluarga ora duwe bengi ra iso turu to, Dik. Kene mau sugih sore tek sek tek sek. Bablas sampai isu. Iya lho. Yo yo ora mikir utang. Ya boko kuwi. Kaya keluarga sugih yo ngene iki yo Mas. Iya lho nyanyi iki sing romantis-romantis. Apa kak? Oke, terima kasih. Satu tebang duet Ada Cinta Tak Terpisahkan luar biasa. Kowe iki dadi apa? Ambo aku dhewe bingung. Wis melo nyarno ki bag Deni ka lho. Lah aku nak gak MC joget nek gak oleh. Lho, kowe pengen Iya iya. jajal. Pola Pengen jajal ngono kuwi. lele digedhe kok. Ora iso to bojomu iso mak ngene-ngene mang gak iso. Iso apa ora? Gak. Nah. Manggil selanjutnya. Oke. Bar mangan apa ta ya? Wangkem masa uwak-uwak kayak dia mau. Ayo. Gantian. Cayan. Nuwun pangapunten lagi. Coba Cak Komet ini menirukan suara kartun. Oh kartun. Oh, Berarti iya. iki spesiale Ah, nggih. sing biasa ngisi teng RCTI, Iya. teng TV-TV nggih niki. Sopo Jarwo? Nggih, Oh, suara mayit nggih saged. Loh. Iya met ya kae. So. Wis iso. Apa ta? Lho, kartun. Kartun Cak Komet. Anu sapa Jarwo kae ya iso. Oh iya. Kowe iso. So. Pomo suarane Jarwo sik. Jarwo. Adit, kamu dibilangin. Nggih ta? Ayo kamu sini tolong bantu ini loh. Kuwi nek sapa? Kuwi sapa? Jarwo. Aku mau muni piye? Iki Jarwo. Oh, Jarwo. Jarwo. Salah ngejel tak gacok tenan awake kok. Lah ya Jarwo terus Suki sapa? Jarwo. Lah yo genten sopo? Lho saiki piye to Piye Mang? tadi omong? Mang Jarwo saiki iki lho. Terus anu sapa? Sopo? Lah sapa? Lho, kowe iki kok malah kleru nyentak wong. Mau Jarwo saiki lho sapa? Sekarang bos. Lah rak ngono to. Pomo Adit. Adit. Bang Jarwo. Disusul Bang Haji. Jarwo, kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Pinter ta? Nggih. Upin. Terus sing siji iki nek iso Spiderman. Reng deng. Iki opo? Anu aku krungu. Yo, kita panggilkan selanjutnya ada siapa dia? Ada, Mbak. Sopo ki, Mang? Mei, Juni. April. Iya, Mbak loro-loro to, Met. Loro. Lho loro ya kerek kono ta. Cak Komet Biasane kali sinten? ngaturi penjengane Pak Lurah Migah wonten sarana pagelaran. Nggih. Kerja Ngaturi ki. penjengane. Pripun Pak Lurah? Pak Lurah kalau wau anu lenggah teng iki. Tasik anu Bu. Bu, Tami. Pak Oh, Lurah boten. pripun kerja? Oh, nggih. Kersa mriki Boten. nggih. Pripun, Pak? Mboten. Mengke Oh, nggih. mengke sareng kula Cak Komet terus kali sinden-sinden iki purun apa mboten? Sing nanggap ya jadi. Lho, aku ki nawani Met. Kersa nggih mboten apa, mboten kersa mboten napa-napa. Pokoke kudu Nggih. kersa pokoke. Maksa. Nggih niki mau wonten pamburutan Blitar Banyuwangi. Blitar, Banyuwangi. Nggih, sinten? Nggih 35 biasane. Lah alah. Kaya tarife bis ae. Kabeh kok mbok anu nilai dengan uang. Yo nyenengno wong iki dipek yo. Lho. Paling gak Oh iya. iso dakoke. Mbak Mei karo Mbak Aya. Mbak Maya. Mbak Mei. Aya. Yo. Yo. Selamat malam. Yang mana yang Mei, mana yang ini, Mbak? Yang ini yang Mei. ini yang ayah. Ayah, oh iya. Ditakoni tenan kene Aku guru kok. sih. Kualik. Maksudnya ngerti
Lho perainanmu lho wong iki. Ini yang Mei. Iya. Lah iki siapa ki? Ayah. Ya. Anu masih sekolah toh? Ya, masih sekolah ya? Ya. Sekolah samane gedene iki ndak. Loh, Lah, saiki MBG. usume wong longgar-longgar karena terkena MBG dadi kan Lah. ada Oh, mendino kena MBG, mulane iso gede gede. Ya. Iki lagi SMP ya, Mbak ya? Betul, lulus SMP ya ya. Ini urung kuliah sampean ngungkuli bali desa iki lho, Men. Ya ora pertumbuhannya bagus. Gitu. Mergo MBG itu adalah Apa? Apa? mangan bareng. Ora ngerti ya sajakmu. Yuk ngaturke napa niki Pak? Blitar Banyuwangi. Banyuwangi. Apa, Dok? Banyuwangi. Anu riyen. Apa sampean? Sing anu nom-nom riyen nggih, kersane Oh. mas-mase menika spesial Oh, untuk ya. para pemuda Gunung Gede. Nggih. Menika Yo, wonten kesayangan Mas Eko. Apa ta? Kesayangan wonten. Terus. Terus apa negara angin wonten. Iki khusus sing nom-nom kene. Ah. Gua khusus Banyuwangen. Lah, Khusus sing sebelah mriki. Ngono lho. iki ya campur sarean. Campur sari kok sarean iku kuburan kok. Campur sarian ngono. Bes Mas, bes. Ya. Oke, sampun pinanggane. Saya kalian Mbak Mei, terima kasih. Oke. Nyuwun pangapunten Pak Wiji. Oke, pripun Pak Yan? Kalau wau wonten seratan Oke, ugi, oke. menika Mas Alek badhe nyumbang lagu Oh, mriki. nggih, monggo nyebagake. Mengke duete kali Mbak Indah. Oke. Sampean ya? Yo, Oke, diaturke monggo Monggo, Mas Alek. Mas Alek. yo, Kang Pundi Mas Alek. Monggo Mas. Oke, yuk disepoti, Cok. yo Mas Ko. Kluduk. Kula semanggaken dhateng Kang Mas Alek. Oke, Mas Alek, Kang Punika, monggo. Kasih tak sampai. Pak. Ngersane sinten Mas? Jenengan matur kali Mas. Sapa ki mang sing bisa malah kathek ki. Kasih tak Badhe nebak lagune napa Mas Alek? Duete napa? Kayak kali sinten? Manut, pokoknya sedaya saged niki monggo. Mbak Ana. Oke. Mas Alek. Bapak ya. Mas Peri nggih, ngapunten Mas Peri ya. Lagunipun kasih tak sampai. Nggih, kasih tak sampai, Bu. Ya. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Alek, sampun dipun pinanggane. Luar biasa. Nggih, niki sinten sing dereng nembang sinten niki? Wah kathah, Pak Lurah dereng, Pak Carik kabeh tuwa dereng. Lah sinten niki? Niki Paranggono niki. Oh, Paranggono Oke. lah. Nggih. Sinten sing keparang Nia. Nia, ya. Yuk, Oh, sing sebelah mriku piyambak. Nia karo? Deng. bersama Mbak Nia oh niki. piyambakan nggih. Ya, Nduk. Ayo Mbak Nia. Karo Mbak. Apa njaluk kanca kali Pak Lurah nggih? Iki ra tau Pak Lurah. Lah Pak Lurah urung. Karo sapa, Nduk? Mbak. Mbak Neni, Mbak Reni. Yo. Go Mbak, go. Lagunya apa, Dok? Ya. Pripun Pak Wiji? Lagunya apa? Setyo Tuhu. Setia Tuhu, ya. Di Gonggominan apa dangdut? Jaranan. Jaranan. Nggih.
Nggih, matur Nyuwun nuwun. ngapunten, nggih. Mboten dados menapa Mbak Reni. Ya. Nggih, Pak Niki Wiji. Pak Yudo, Pak Yudo, Pak Yon. Mboten napa-napa wong keliru. Pak Yon. Niki wonten setunggal malih Pak Yon. Dipun menangane timbane kula mengke ditagih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, niki wonten Blitar Banyuwangi kersane Mbak Anis kalih Mbak Neni. Oh, nggih. Nggih. Monggo Mbak Anis, yo Mas, langsung lagu ae Mas. Sang saya dalu saya gede-gede. Ning sepisan melih nika Pak Wiji. Nggih, pripun? Menika nderek donga wingi masyarakat Gunung Gedhe tembing gurine rezekinipun kathah diparingi seger waras, Amin. sehat wal afiat. Amin Allahumma. Bakune ngoten niku Mas. Nggih. Nggih. Pokoke setahun ngarep aja ini dalange Pak Wiji iki ora tak ngomong kok malah amin tok. Ayo Amin. jelas. Niki pamundutan Saking Blitar panjenengane Banyuwangi. Bapak Boyman ngersakne lagu Blitar Banyuwangi. Blitar Banyuwangi sing introne he. Iki apa to sepi gala-gala kok iso. Inangkani pamundutan saking Bapak Boyman menika. Oke, mungkin timbang kula wasule ditagih. Nggih. Janji engko timbang medun ku anu malah caca wis kadung rampung. Nggih. Lah pemono ditagih ya Neni sing tak weni wong iki ya rondo. Lah nggih kersane nggih jaminan nggih. Ora apa-apa wis to. Tak Iya. anune, tak rangkepe kabeh. Lek Wis to, Neni iki panggah siap Neni. Kaya wani-wani yo. Monggo. Nggih, matur sembah nuwun sampun dipun pani pamundutan saking panjenengan Bapak Boyman. Nggih. Pun diaturke muga-muga mboten nagih melih. Oh, nggih. Mas Tasih bakune setunggal meneh, nggih. mboten bakune kula kaliyan jenengan niku namung ndongake muga-muga desa Gunung Gedhe mriki tansah pinaringan seger waras, Amin. rahayu dadosa desa ingkang Sakinah mawaddah warahmah. Gemaripah lo jinau. Amin. Kerto tentrem tur harjo. Nggih. Niki nyuwun pangapunten Nggih. sedaya kalepatan kula kalian kanca-kanca rombongan kalih warga Gunung Gedhe. Nggih. Pak Lurah tasih nggih nyuwun pangapunten Pak Lurah. Bu Lurah pun kondur. Sampun. Kain kok iso. Kok sing baku ngoten kula Nggih. nyuwun pamit. Nggih, wayangan iku kudu komplit. Nggih. Ceritane ana, campur sarine ana, ora Nggih. ketang sithik. Ceritane nggih kudu ana. Nggih to. Dadi tawon ana entupe, Ah, nggih. nak renek cacat ngono. Loh, Kuwi kok apa ndak to? pen mulih ndak penak iki? Tawon ana entupe. Ya, iku lho. Lah kok lakon ana entupe. Lah, niku. Bolak-balik. Nggih. Nggih nyuwun Nggih. pangapunten menika badhe dipun lajengaken nggih. Nggih, Mas, nggih. Pun Pak jam Wiji kalih. matur nuwun. Nggih, dawa Mugi-mugi sami-sami. saged pinangge malih. Nggih, amin. Nggih, matur Insyaallah nuwun. tahun ngajeng. Nggih, matur nuwun, Mas. Sami-sami. Nggih, kula tak nutuk. Kae sapa, Nduk? Kok rame-rame, Nduk?